Iyalah lagam pupuh kinanti anu asli saksana rezeki ibu anganap dinaratul muli dineken sajeroning ngakundang sarta sinungan paranti dineken ngancacang ngaklekan niraka ngaputra ariri kang ibu aris arung dateng ingkang siwi aduh anak isun atma jiwa amung sirah Gusti terange netra sibian dadi ganti laning api ya Gusti ngokas isun pamasirah aja lali kana bisa mawi sarira aja ngaku ngakene diri lan pacuan lenyok sirah kasengiting supajati Syekh Abdul Qadir Amatun arsarya anu kami angaras pada ningrena ibu kaula pamit kang ibu angaras pasuryan bosa sebutangis ya Gusti anak isun sunang titipaken ing widi Abdul Qadir Amadarasila lampah ariri anggang kawaca tambalan susahing nalapiningin ingkang ibu anut pongkon angan terjauhining kori laris lampe kang putra kang ibu anut ing liring tanpa katinuking atingal angaras narane kang bibi Syekh Abdul Qadir panasampun lasture lampahe muli kapanggih lawan kopilah punika kang tinuturi arsa ing pranyamaan kopilah kang tinut wiking wawasan malikang ibu kalintang dening ngapari kadisapati larekang putra anungkem sajroning kapti saksana salin kang warna pucatila sing awingit amut sajroning kalbo datang kau daling lati ing penyanan isun orang aningali isun mali mari rusak keng awadana isun tekang dinakang air nana malikang ibu usan Syekh Abdul Qadir was prapta ing desa Hamdan ngenika Syekh Abdul Qadir mangkana isun tumingal ing arah sawiji mangkana isun ketemu lawan wong kang munggah wajib wong lanang ake sawidang kabeh ikut sunut tingali pada ambegal kopilah kuning kang sunut tuturi sake kopilah sampun artane sadaya ting miwah dagangane pisan sekabeh ustin jerahi dening begal kang sawida kang sami no